pulang dulu ya pemirsa, soalnya yo makan pitik sik kemang yo tak yo bantu semampuku ngurusi omah iki nek gak diurusi iki yo kelendran kabeh guys yo. Emang nyaponi sedelok, njupuki baju. Memang rencana iki aku pagi karena cucu iki mentang sana ngejak mulai. Ya wis rene omahe dhewe golek turu nang omahe dhewe guys yo. Dadi pokoknya sing penting ki alhamdulillah aku Mas Santo Tante Dene Wawan ki rembug ana sebagian omah. Mbak, aku njuk tulung omah yo. Dadi aku njupuki baju, ngewangi saya piring wae tak cukno sego ndelala wis ngecukno sego. Aku memang karep-karep isuk mrupu trono tak ngecukno sego engko ya apa tak golek-golek napa meng Pak ya tak aku ya wis bingung ya semeneng ngewangi Mbak Isma bareng dadi golek ning kese mau tak golekno krupuk meng bocah-bocah wis do mangan ngono. Mbak Isma ya ambek ngopeni bocah-bocah aku tak ambek resik-resik omah ngono ya. Pokoknya sing penting ki pembagian waktune guys. Ngono. Ya juga saya juga pulang nanti menunggu nih mau jemput Mas Santo. Dan ini Mas Santo tak oper ke rumah sakit ben engko sing nunggu di rumah sakit mulai. Nah, iki juga Mas Santo ngebarno perjalanan pulang dan sudah pesen tiket. Ya saya minta doa nih guys. Terima kasih buat saran-sarannya ya, mohon maaf satu persatu tidak sempat saya bales. Ini saya mau rezeki dari Mbak Widi, makasih Mbak Widi yo. Kurang tak mame, aku mau yo rumangan guys yo. Isuk mang yo ndulang anakku terus ndang gagendang ngewangi Mbak Isma. Amanah dari Mbak Widi cuma berkah guys yo. Soalnya wis dapat amanah ya nek jenenge apa jenenge nek ngarani sing ngerti musibah kok ini sapa gak ono guys. Lah engko nek kabeh-kabeh nilik nang kono nunggu nitok ngomah gak ono sing ngurusi dadi aku pengen ngurusi karena apa? Aku desa cilik, guys. Ya, peraturannya rumah sakit anak-anak enggak boleh ya pokoknya sak Peri, sak Jojo, sak Dapin kuwi enggak boleh. Nek sak Amel, sak Mas Alek kuwi boleh, guys. Jadi apa namanya? Daripada aku mlebu engko anakku gak iso melak nunggoni mbae, mending aku sing ngurusi omah. Ya sak mampuku. Ki mang apa cara monone tante aku gak ngerti nek Tante Deni mulai, mungkin jenenge piye-piye lah ki yo. Anu guys yo. Ngurusi urusan omah. Nah, Tante Deni balik. Aku mang yo nyepakno banyu tak nggodhokno banyune termos. Jadi gak ono Umawan, kumang pokoknya sak bare Umawan balik, aku terus pamitan balik Mbak Isma rono, njupukno apa sing perlu. Sedangkan aku giliran mulai, aku wis resik-resik omah, guys. Aku tak mangan. Nek perkara anu komunikasi baik kok guys yo, wis kuwi lah mohon maaf jika mungkin apa sing tak lakoni kadang kalau pro kontra biasa wong ngonten wis biasa guys yo. Penting aku ambek Tante Deni, ambek Umawan, ambek Mas Santo padha genahe urusane wong tuwa. Kok mbiyen lah Pak yo ngono kan guys yo. Pokoke bukan piye enake urusan duit, urusan apa, bukan wong ngono. Iki memang aku nunggu Mas Santo, kok Mas Santo sing jemput gak ono guys. Katane iki aku gak ngerti, entuk tiket apa aku gak ngerti. Mungkin anu Pak Bis bengi yo iso uga aku gak ngerti yo guys yo. Pokoke minta doanya aku tak maaf sik review. Nah iki mang yo Mbah Ro, aku Mbak Isma. Ya minta doanya yo guys yo muga-muga mak endang mari. Bismillahirrahmanirrahim. Mau yo kopi sarapan dan budal aku guys. Jangan punya anakku. Aku anak di bawah 12 tahun enggak boleh guys masuk rumah sakit sing tempatnya mak opnam karena peraturan itu kan beda-beda guys ya. Kenapa aku ngomong ngono? Karena udah pernah kejadian pas cucu opnam biyen ki anak-anak umur 8 tahun kuwi tidak boleh. Ya kan ketentuannya masing-masing. Ibu tak mamsek ndek rono. Blereng lho. Anu ketutupan. Iki ya. Sayur
kates atau pepaya muda dan lontong. Daripada aku neko-neko kan gak boleh kebanyakan sing nengok guys ya. Apalagi jam besuke. Jadi mending aku ngewangi nang omah. Gimana ya? Apa namanya? Pokoknya aku yo nyepakno apa sih kan omongan budal rono. Mbak Isma aku yo perono. Ya cedak Mbak Isma yo. Sing aneh-aneh ditinggal, guys. Nah, aku nulis rembukan guys karo dulurku. Cuma kadang kalau yo jenenge wong ngonten ku jenenge pemirsa iki yo ana sing setuju dan tidak setuju ku hal biasa. Sepenting yo kuwi lah. Apa yang kami lakukan kuis padha rukune ngenahi. Makasih pun Mbak Widya. Yo tak tayangno carry guys yo. Kepercayaan omah dhisik aku. Aku lu ngecuma segawan, man lontong Mbak Widya iki. Kayak udah di cekelnya di candaan undang anu bersandang. Nah kepenak main. Ternyata yo sujane penyakit iki yo macam-macam guys yo. Ya kok omongan piye tau ngono guys. Pokoknya minta doanya guys, saya nggak bisa ngomong marik-marik guys yo. Aku tangga dari Mas Santa aku ya pikirannya muser-muser padha wae. Sing bagian ngewangi ngurusi omah ya ono sing nunggoni nang kono yo gantian. Katanya ruangane mak iki padha karo ruangane sing pernah dinggo opnam bojone lek ngateni guys. Waduh tenan. Sebagian petak musik pemirsa. Terima kasih pemirsa ya. Pokoknya aku minta doa nih untuk apa ibaratnya memberikan saran ya terima kasih ya guys ya. Untuk cara monone kita ngarahkan orang tua iki gak kayak ngarano cah cilik guys, ya harus pelan-pelan. Oh di mak siri ani mak siri ani pelan-pelan soalnya apa ya? Wong darah tinggi ku memang mbahku mbiyen yo darah tinggi guys. Yo stroke. Beliau meninggal beberapa tahun yang lalu. Anjir memang wong darah tinggi terus menuju stroke. Memang darah tinggi ku selalu ngene.
kudu iso nek ngekek saran ki kudu alon-alon. Soale darah tinggi, tekanan darah tinggi sejajar karo emosional, guys. Aku mbiyen yo tau ngopeni mbahku, guys, sampai wah nyewoki, nonton, ngontrolno. Cuma kan gak ke konten karena aku belum buat konten pada waktu itu, guys, sudah lama. Alek masih kecil dan aku belum nikah sama Mas Anto. Kan aku juga pernah tak ceritani kan, guys, ya. Mas Arek itu anak dari mantan suamiku yang dulu. Dan anak sama Mas Anto ki yo jujur, guys, yo dapat tak jelaskan bolak-balik. Terus minta doanya yo. Terima kasih pemirsa sudah peduli dengan Makni. Pokoknya saya minta doanya tok ae, guys, yo. Terus minta doanya tok ae. Yo kami sebagai anak dan mantu yo berbagi tugas. Piye rukune piye ngenahi. Terus pokoknya aku sepenting doanya, guys, sama pemirsa. Aku minta doanya. Terima kasih juga buat Mbak Widi rezekine, moga-moga lancar barokah, rezekine lancar, bisnisnya lancar, diparingi sehat walafiat, dan Mbak Widi bisnisnya naik terus dan berkembang. Makasih Mbak Widi ya. Ya mohon maaf jika mungkin keterbatasannya kami karena yo sambil juga ngurusi Makni yang lagi opnam di rumah sakit. Terus semangat ojo lali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.